Urusannya pisah karo anak. Kok aku nyongko urip iki. Kowe iki ngerti tole. Aku arep njerit karo sapa? Aku arep nangis karo sapa yang koyo ngene iki? Koyo aku wis ora kuat urip koyo ngene iki. Mergo aku nemoni lelakon sing abot. Aku duwe anak cilik pisan. Aku ning kene iki mung kelak-kelik goleki kowe lek. Aku dadi wong wedok sing kesiksa karo bojo. Kowe iki ngopo? Mbah. Saben-saben menglungguh ngalamun netes keluh. Kowe iki ngopo? Kok dadak takon? Kudune rasa takon kowe ngerti karo atiku. Aku ki dudu dukun sing pinter mbatang atine liya. Neng omah kene iki anane mengaku karo kowe. Nek kowe mung sedih, kowe mung tansah nangis. Apa ora jeneng bebingung aku apa, Mbak? Kowe aja gugu karepmu dhewe. Ning kene iki kowe ora iso ngrasake atiku sing koyo kecuing-cuing. Kowe ora ngerti kahananku. Saben dina aku meneng. Mergo aku ngrasake kahanan uripku. Endi kowe golek anakku? Kowe ora iso nambani atiku. Lho, lak malah beda perkarane. Saiki coba. Apa kowe getuni lelakonmu sing wis kawuli? Iya. Iya. Kowe getun. Mergo kowe biyen urip ning omah sing magrong ning Kasultanan Pajan. Tak gawa lunga ning alas sirapan kene. Kowe getun. Kowe getun lek ora nyanding bondo. Yo. Uripku nek mung ora nyanding bondo ora apa-apa. Ning atiku wis kesiksa mergo bojo. Saiki aku kelangan anak. Sopo sing kuat? Perkara bondo iso digoleki. Ning tentrem ning ati angel ning goleki tekan saiki. Kowe ora ngerti kaya ngopo kelangan anak. Mbak Yu. Kowe iki sedulurku. Sedulurku sing tak tresnani. Sedihmu ya sedihku. Senengmu ya seneng. Tegese wong kuwi sedih. Mesti wae aku ngrasake. Monggo karepku. Kowe tak jak urip ning alas sing adoh saka gebiyaning kadunyan. Supaya bisa tentrem atimu. Ora mung saben-saben kowe nandhang rekoso. Mergo pakartine menungso sing wis kepanjingan iblis. Mbak, saiki bloko karo aku.
nek kowe butuh mangan sing enak tak goleke arepa ning alas ning aku isih iso budidaya ketang tresnaku marang kowe Mbak. Ya mong aku ki matur nuwun duwe awak lemu. Yo nek awak lemu ki ngopo? Ora dipakani pirang-pirang dina ya nyatane sing lemu. Ngono kuwi. Perkara atiku ki jane remuk ya remuk. Kowe ya ngerti dhewe. Yo. Piye lek tencer nek duwe bojo sing kaya ngono kae? Wis. Ora sak perlu kowe crita lelakon. Kowe saben-saben aku arep kandha mesti tok pepetke aja. Mergo nek kowe ngandhake lelakonmu sing kawuri. Tegese kowe ndudah tatu lawas. Aku ora kepengin nyawang kowe nangis. Aku ora kepengin nyawang kowe sedih. Perkara sing wis kawuri sithik mboko sithik tok lalekke. Senajan aku percaya yen abot lan angel. Ning percaya, Mbak. Menungso urip kuwi diwenangke budidaya. Tegese arep kowe urip ana ing alas karo aku. Nanging yen atimu bisa tok gelar tok gulung. Tresnane Gusti kuwi tanpa winates. Sawang. Kaya dene adohe wetan karo kulon. Tanpa winates. Ya semono kuwi tresnane Gusti marang aku lan kowe. Nek kowe duwe pepenginan kowe kandha, kowe duwe kepenginan apa? Aku sing sago goleki kowe iki sedulurku. Kowe ming saguh tok. Ning beralunga-lunga. Aku kepengin aku ketemu karo anakku. Oh. Wong siji kuwi sing bisa nentremke atiku. Ning endi tembungmu kok saben-saben tak goleke. Sing ngatane tekan saiki kok ora iso goleki anakku. Kowe kangen karo anakmu? Iya. Aku tak takon. Antarane awakmu dhewe karo anakmu, kowe abot iki. Kowe tresna apa ora marang anakmu? Sing jeneng anak kaya ngopo wae mesti bakal ditresnani karo wong tuane. Ya kaya ngene iki tresnaku karo anakku. Maknane tresna kowe kudu gelem kurban marang wong sing ditresnani. Apa wae bakal tak korbanke kanggo anak. Tenang. Kanggo wong sing tak tresnani bakal tak korbanke. Aku sagu meruhake kowe marang anakmu. Ning Tenan? yo aku sagu wong aku biyen sing nyelametke. Terus Ning aku duwe panjaluk. Nek kowe ketemu lan weruh anakmu, kowe aja bloko yen kowe biyu. loh. Piye to iki? Kok nek aku wis ketemu anakku aku ora entuk bloko nek aku biyunge. Mergo anakmu isih sakjroning lelakon. Nek kowe bloko marang anakmu, mesti bakal ngridu apa sing dadi kewajiban. Ning waton kowe bisa nambani kangenmu, kowe bisa ketemu lan weruh marang anakmu. Ning pisan meneh wanti-wanti akunku, kowe aja ngaku nek kowe biyu. Sakura. Ya. Senajan to iki abot. Bakal tak lakoni sing baku aku iso ketemu karo anak. Kowe manut karo aku. Kowe tak kon apa wae gelem. Iya. Nek kowe tak kon ngedan gelem ora. Waduh kok terus kon ngedan. Tegese iki ming kanggo srana, iki kanggo laku. Karo ben wong-wong kae padha ora ngerti antarane aku karo kowe. Mergo kewajiban kuwi iso akeh njejeke pakarti sing kleru. Sisan nggonku ngorbanke tresnaku kanggo anakku. Sing tok karepake ngedan-ngedan sing piye? Enteni ono sawetara. Le. Mbak Yu. Sedulurku mung kowe.
tegese yen ana cilakamu ya cilakaku. Nek ana muktimu aku melu mukti. Lakune kowe kudu singlon karo aku. Topeng kuwi gunen. Yen ketemu wong sapa wae aja nganti ngaku kowe sapa. Mergo wong kiwa tekan kene ngerti yen kowe Nyai Gondel lah iki. Iki kanggo Srana goleki kamukten anak. Lan buka wadi ing Kasultanan Pajang iki. Iya. Gelem. Iya. Saiki luku diulapi aja nangis. Karepen wong padha ngarani ramai dhewe dan ora apa-apa. Walik kowe nganggo topeng iki kepiye? Lah wong irung iki sing kene kok dadi dhuwur iki. Ayo ketoke lho ngemake iki ya serangan kok. Nah, Wah nek saiki pas wong wis pener ya. menang. Mbak Yu, Iya. wis ben. Aku lan kowe saiki lakune kudu ngene. Mengko Sing dipetake batu iki. anakku. Yo turunan, yo ponakanku bisa mukti. Ya. Kowe manut karo aku. Anane mau manut karo kowe. Janji lho. Kowe aja ngaku yen kowe mukti. Ya. Ayo lelidang ning pemungkon Kasultanan Pajang tak duduhke anak. Tenang lho ya. Yo, ayo. Bayu. Yen nyawa kowe kaya ora kuat ta. Kowe biyen uripmu nandhang lelakon. Uripmu nandhang sedih. Disiksa dening pawongan sing ora tanggung jawab. Memang kok blereng barang lakune pun. Mbak Yu, tak lapas lakumu. Muga-muga bisa nyumurupi anakmu, Mbak Yu. Lumputé ki apa Kang Mas Temunggo ngarya kuwi. Nyara wong sing tumindak culika wariya Brayaswati. Kang Mas. Panjenengan menika ketingalipun tiyang ingkang jujur. Nanging kasunyatanipun wonten tiyang ingkang culika. Mentala percaya panjenengan Kang Mas Teguh Ngarya Guna. Umpami kula menika saged tumindak lan mangertosi sinten ingkang pantun dhateng panjenengan. Tentu kemawon kula boten trima. Kula badhe malesaken pecah panjenengan Kang Mas. Sagedipun kula namung nyuwun dhateng ingkang Maha Kuwaos. Mugi-mugi panjenengan wonten ingkang saged malesaken bumi Pajang. Ugi saged ingkang tentrem Kang Mas. Ibu
Arya Guna. Ger Joko Ingkang ngraosaken sungkawa mboten namung panjenengan dalem itu. Kalebet kula piyambak rumaos dosa ageng tumrap Bapak Tumenggung Arya Guna. Jalaran nalika lelampahan sedanipun Bapak Tumenggung Arya Guna, kula mboten saged nyumerepi. Kula mboten saged belani ngantos dumugi sedanipun. Joko Pandan. Mendah kaya ngapa penjeriting atimu. Yen kowe nyumerepi sapa sing wani nyidra yaswane Kanjeng Ramamu. Ya Kang Mas Tumenggung Arya Guna. Ning kene iki, Nger. Aku mung nyuwun kowe sesuk sing bisa malesake. Banu bekti marang Rama Tumenggung Arya Guna. Ngantos sepriki manah kula mboten saged dipun tata itu. Kesangeten sanget tiyang ingkang tumindak culika ingkang lampah candala ngantos dumugi sedanipun Bapak Tumenggung Arya Guna. Mongko Ramamu iki wong sing jujur. Dadi prajurit. Nek pajang gewesak ketara kaya-kaya ora tau duwe musuh. Kowe kudu mati. Kudu mati kan? Sabar, sabar. Adi, sabar. Nini kembali karo. Kowe kudu mati. Kudu mati kakek. Nini. Sabar nggih. Mangke rumiyin. Bisa tengake pejo marang kudu tumekaning Pak. Perkara apa penjelasan? Ini iki saiki awak dhewe mung kudu ngerti golek ratu. Sopo paling nyidru suane rak yo ketemu Pak. Aku lho kaya ngono ki yo yo sabar apa nek ana perkara ki dilarang. Kakang sabar yo yo. Aku ora ngira kabar pisan. Menawa Kakang Joko Pandan kuwi tegel nyedani Kanjeng Rama. Kene iki tak takon apa sebab dumadakan sliramu bakal tegel marang aku. Kakang Joko Pandan kuwi nambuh apa pancen etok-etok ora. Kabeh wong sak pajang wis padha mangerteni menawa Kakang Joko Pandan kang nyedani Rama Tumenggung Arya Guna. Berarti semune kowe rumojo Ora kang nganggo berarti barang. Dilarang dicek. Dok ketrungu. Kowe kebenaran atimu kaya ngono kuwi yo, Ger yo. Nanging ibu sing ibu ki wong tuwa Joko Pandan niku ngiti. Kula tresnani. Priya ingkang sanget kula tresnani ibu nanging kula gelo. Gelo sing kepiye sing genahke dilarang dicek. Ayo ditulungke apa perkarane. Kasunyatanipun Kakang Joko Pandan sing nyedani Kanjeng Rama. Saben-saben ketemu pawongan ana ing pajang kene ngandhake menawa Kakang Joko Pandan. Nini Kembang Arum. Apa iso
dilarat. Saged mawon Ibu. Jalaran rikala semanten. Rama Tumenggung Arya Guna menika dereng mangestoni sesambunganipun kula kaliyan Kakang Joko Pandan. Kakang Joko Pandan. Malah nanti aku no kene saiki wis muni mulai ngomong saiki tenanan. Ayo saiki meblek koyo ngger yo. Atenane lelakon iki kepiye aja gawe bingunge wong tuwa saiki mung gari aku wangane kuwi yo ngger yo. Kula pitados ibu menika tresno dhateng kula. Aku yo percaya sliramu tresno marang aku. Ning apa sebabe kowe banjur percaya karo kabar sing tak mireng saiki? Mergo sing kandha kuwi akeh, Kakang. Oh. Ora mung wong siji. Ning paling basa nganggur wong kuwi ngandhake menawa Kakang Joko Pandan. Yen ngono sliramu ora percaya karo kandhaku. Ya wis, yen pancen ora percaya karo kandhaku, saiki aku patenono. Tenang kuwi, Kakang. Aku patenono. Aku luwih seneng dipateni dening wong sing tak tresnani. Ragaku bakal ambruk nanging sukmaku bakal mesem mergo aku ditresnani dening Adi Kembang Arum katresnan. Nini Kembang Arum. Adi padha kene ni. Aku lilo kok pateni. Ni. Ali koyo nini. Aja gawe perkara meneh. Hatiku sing paling jenuh. Aku ora percaya menawa Kakang Joko Pandan kuwi tehku. Sakwise atimu kok gelar kok gulung, saiki sliramu lagi percaya. Yen kae kabar sing ngaya-wara ora ono nyatane. Apa ya aku bakal kelakon mateni ya nyedani marang wong tuaku sing wis gula wentah aku nalika isih cilik nganti saiki aku tekan akhir diwasa kaya iki. Nek mestine pancen Kakak. Nanging kasunyatane ompiyake wong omong kuwi kabeh ngandhake kaya ngono. Ya wis saiki ngene. Aku kudu kepiye, Kakak? Ibu lan Joko Pandan Adi Kembang Arum. Iya. Kanjeng Pangeran Pangiri paring putusan. Heeh. Dateng kula. Iya. Salebeting 3 dasa dinten menika menawi kula saged ngupati sinten sejatosipun ingkang nyedani Bapak Tumenggung Arya Guna. Kula badhe dipun paringi pangapunten. Kula badhe uwal saking pandhawa menika. Yen ngono. Kowe bakal ngestokake dawuh Kanjeng Pangeran Pangiri. Mila kula badhe nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula badhe nilaraken kamunggungan badhe nyembatani dawuh dalem Kanjeng Pangeran Pangiri. Kakang Pandan, Wong ayu, aku njaluk pamit. Senadyan tumung sak kleceman, aku sangono wae semu wongan. hati-hati yo Kakang. Hati-hati yo nggih Joko Pandan. Muga apa sing dadi sediam. Menjangkau nganggo males dirang bareng ramamu kagungan. Kulo kasembatan. Apa sing dadi panjangane Kakang Joko Pandan? Bener. Kembang Arum. Aku wong tuwa ora bakal kendhak anggon punya nyuwunan. Dedonga muga-muga Pandan anggone esuk kae dawuh Kanjeng Pangeran Pangiri. Lan upadi sapa satenane kan nyidra yaswane ramamu. Nggih, muga-muga enggal pinanggih. Saiki dilerengke atimu. Aku tak nengok. Iki wis ya, sing tentrem atine ora kasedhe. Inggih. Oke, lho Kakang. Tenan ora? Apa toh? Kowe bakal getun nek tresno Joko Pandan. Mula
Ngopo to? Mbok iya teko-teko iki kula nuwun dhisik apa piye? Aku wis krungu apa sing tok kandhake mau. Oh, nguping to. Nguping. Lah ya ngrungokke ra yo nganggo kuping to. Nginjen. Bang Arum. Nek senengane nguping karo nginjen sesuk timbilen kapok. Ayo tobati. Ora sah ngono kuwi to. Nek aku teko mesti ulatmu jegadul kaya ora kepenak di sawang. Lha teko ya ora nganggo wayah kok. Ora kula nuwun ora ngerti-ngerti mak. Nek ketembungan kene iki tumrap-ora ya wis kaya omahku dhewe to. Ya nek liya ki ya iya Kakang. Ning wong ki lak ya iso ndelok kahanan to. Iya. Apa meneh mau nguping? Ya ning Paling ora rak ya ngerti rembuke apa. sing tak enteni ki wangsulanmu anggonmu bisa nampa katresnanku. Wangsulan apa meneh? Ora wis bola-bali to yen aku ki kondo tresno karo kowe. Aku lak ya wis bola-bali to ya menawa kondo yen aku ki ora tresno karo kowe. Saiki tak kandhani aku ki mesake karo kowe Kembang Arum. Katresnanmu Joko Pandan kuwi saiki wis dadi dakwa. Ngerti? Sing merjaya bapakmu kuwi ora ana liya ya mung Joko Pandan. Kuwi kalebu pembunuhan berencana. Kok iso kondo kaya ngono lho? Pasal 459 KUHP baru. Kok le apal banget nganggo pasal-pasal barang. Kuwi hukumane iki 20 tahun. Nek kowe kok ngenteni Joko Pandan, lha umurmu dadi piro saiki selawi tambah 20 wis piro 45. Ora apa-apa. 45 kae nek Ora apa-apa to. Lho wong urip iki tak ya kudu duwe gegayuhan sing kepenak, iya to? lah ya aku ki wis duwe gegayuhan sing calone bakal kepenak muntik durung Kakak. Tak kandhani ora suwe meneh Joko Pandan kuwi bakal mlebu pakunjaran. Wong urung dadi kasunyatan kok. Lah nek dadi kasunyatan pancene sesuk bakal ngono. ya sesuk wong urung. Yen Nandra. Ngapa? Gandrung. Gandrung lho. Yo gandrung ki karo liyane. Kok dhisik. Itu panjel kenting. Kasta kadya. Kok Gendewa pinentrang ngene iki. Rikma tresna deteng ati-ati nyeleken Ora dumak-dumuk kaya ngono kuwi to. Lamun kadohan yo kena. mulat dricinya ngite Iki ngene iki. Kok ngene. Ngene lho. Ayo aku Ngene lho. Iki lho, Ibu Jari bertemu dengan jari tengah, jari yang lain mengikuti. aku gak melak leru, aku melak sarung Dan dasarnya tukang sarung. samaran Bindo Sutrang Ayo Kemang. Sutrang Malang Cantung Sira jene kadya kenthang Kentang barang. tanana perangan pating pelenting. Padake gudiken apa piye pating pelenting iki? Ayo Bu. Wis, Sedaya as. tanku jiwa. Mbok wis to Kakang. Ya kula Aku ki kekancan karo Kakang Pamuncar ki kawit cilik. Wis ket mbiyen. pite ireng. Ireng. Ngece. Kok ngece? Ireng. Ket mbiyen senengane ngece kaya ngono. Lah ya pancen mboten biyen ireng kok. Nyatane mbiyen muni ireng-ireng kecak ireng gene kok tresno. Lah ya kok nyatane san gedhe rada lumayan e. Ngece. Aku nak ngandharke mbiyen apa? Ngece-ngece aku ireng-ireng ngono kuwi rumangsane aku ora ngerti cilikanmu ngono to kan? Hah? Cilikanmu? Kalau kelingan ora? Apa? Kayak adus nang kali wetan ngono kuwi. Ayo apa? Karo kancamu kuwi lho. Heeh. Jebur blir. Terus klambi
do didelikke kanca-kancamu kuwi. Heeh. Ah, Kakang Pamuncar mentas karo mlayu konal kandil. Apa? Tak tutupi godhong gedang kok. Kowe ngerti apa kae? Ya ngerti wong aku ngumbahi sandangan nang ngisor kok. Ya mung meling guyu aku. Ite ireng, Aku langkah aku nek ireng-ireng terus. buntut, culak putih, nimbok ngantene semo sedhela. Ma. Binarya tulak branton. Ngerti ta pitik ireng tulak putih? Ora. Lah iya cuma tulak brantane. Nah. Dong orang ku tak kandhani kok. Gak. Mlinjo tinutu tanggung dawa ngayu. Pipi nyoram ping. Mbok wis to. Kebiok malang ning dalan. Sarentek wong ayu. Tetek. Oh, tetek. Ngerti ora? Tek. Bolat nyondamar kami narasa saru. Sopo sing saru? Tetek. Yo tetek. Ayo. Tetek. Milar milir. Esem nyoten crit. Murungno wong sanja. Kakang Pamuncar. Oh, Yen mung kepengin duwe pancen kene iki ra oke. Nek pancen wong wadon ngendi sing tok tresnani, tak terke, tak tembungke, tak lamake. Piye? Ning ra aku. sing tak tersani kowe kok. Lho sini. Apa? Sopo? Orisa. Kuwi ayu-ayu. Bang Arum. Apa? Sak dugal-dugal ora bakal aku kok ngrusak pager ayu, ogek-ogek terus ijo. Ning yo boding. Nah. Buntute nganggo ya boding mau. Ora sing tak tresnani men kowe. Wis to Kakang. Ora usah dibajuki. Lali-lali datan bisa lali. Suwe saya kapan Ora usah. upamana wit-witan kang gedhe. Aja kaya ngono kuwi to. Tinutuan katan bisa mati. Kok marep dene to? Ya sakarepku to. Meraja saya sami. Yo. Iki to. Sik. Iya. Mengko dhisik. Iya, Kakang. Awan bengi sing tak impi-impi ya mung kowe kembang arum. Kakang Pamuncar. Dipaksa kaya ngopo? Atiku tetep durung iso nampa Kakang Pamuncar. Dene ngopo? Ya mergo aku wis duwe katresnan Kakang Joko Pandan. Ya ora apa-apa. Nek pancen kowe ora kena tak kandhani, ora gelem tak welasi wong kuwi tak kandhani supaya uripmu mulya. Aja ngladeni Joko Pandan. Pancen kaya ngono karepku ya wis, karepku 20 taun tuturan kowe. Wong kok len yo sak penake dhewe dongane elek banget. 20 tahun ya ora apa-apa tak lakonane.